Ayo yo. Mas Markin dari Ngasina. Monggo Pak, jenengan mriki mboten Selamat monggo. bergabung Pak Mul. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Saya ngaco tinggal munggah kan ditambah sholat sunah jo sembrono iku perintah agama ngelingono mengenonyo mong sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa hidup bareng desa munggah swarga. Magrib lan isya jangkepe yen kepareng besok monggah suwarga. Niki Mas Sali wonten requestipun saking